Pango kula nyuwun dawuh. Kenging menapa panjenengan sampun negasake pendhapi agung. Ajeng duka kan kula lan sedaya kula. Nek kowe pengen ngerti tak wenehi ngerti. Tenane sing dadi sultan kuwi dudu aku. Lajeng sing dadi sultan kuwi Trenggono. Mirang-mirang akan isin senari. Puluh-puluh kuwi kowe. Puluh-puluh kuwi kowe. Rikala semono kowe tak boleh ngopo? Supatun ndedonga. Nah, asal panjenengan jatuh jumeneng dados sultan. Sing nyatane piye? Sampun tindakan sampun. Sing tak regani apa sing dadi panenan kula. Isih ana dalan. Nggih, peseput dalan. Iki Kang Mas Dipati Dirgonegoro kan bali ana Cirebon. Kowe siaga ing gati. Kowe tak tantune ing papan kene. Sing hati-hati ya. Oh iya, ngetake. Ayo. Niki prajurit saking Dakan. Iya warang bener. Nggih. Lingo kowe bisa. Nggih, Gusti Adipati Dirgonegoro. Kang Mas Dirgo. Sawise aku mrepet. Temui papan iki. Nggih. Undahmu ora. Iki temane pancen ngenteni. Pancenipun kula ngrantos lampah panjenengan. Kang Mas Dirgo. Panjenengan tos piyambak. Jumenengan wonten ing Kasultanan Demak niku boten adil. Jalaran kula niku semaya 40 dina. Barang dipun warneni Rama Giri. Rama Giri nuding dumateng Trenggono supados dados sultan. Niki napa jeneng adil, Kang Mas? Ya iya. Jadi ngendi kamu kaya ngono beda karo mergo jeneng tembung waneng tur kuwi ya ratu masane ora diteni kados. Nek lengser yo duting siji ngantarane putra teng Dipitoyo. Kuwi wis mokon manging ratu. Aku yo jane ora bisa apa-apa. Ya iya. Kanggo kados Lalu Trenggono, coba to, apa ora mesake Yayi Trenggono? Dheweke rak kan duweni paniruan to, yen siramu wis dadi adipati gagal. Mula sing sabar aja nesu ya Yayi. Kula ngertos. Sedaya kok nek adil kula saged nglenggono kula saged tampi. Niki nami jeneng mboten adil Kang Mas Dirgo. Panjenengan pinangka pepunden kula kadang kula sepuh. Mbok inggih ya Kang Mas. Kula nyuwun kanthi sanget sabiyantu dhumateng kula. Mlorot palengganing Trenggono, kula pengen saged dados sultan wonten ing Demak Bintara Kang Mas. Sepira bobot saatku ning Demak mung tiba putra mantu lah kok wani ngelorot palungguane Rabu kok Pinetara. Jur mengko kaya ngopo arep ing kawula Yayi sing dadi panaprane malah ayo dong kuyuk lekase sedulurmu Trenggono dipin Demak dadi negara kaya Kang Mas Dirgo. Yayi nek ngeten cetok melok nek sampean iku sabela Trenggono mboten sabela kalih kula. Mila kasing wedal sakmenika boten wonten kadang lan kadang kula pisahaken Surawiyata lan Dirgonegoro.
ngenteni aku. Ki padha wae kuwi nyas marangan. Tak wangsuli. Sapa sing paling menurut